Ya ndak selak dikisruh le dantenan ki. Jenengan mriki ngajari wae bintang tamu arep enak. Oke. Yo. Kula di tengah. Nah. Bu Prastiwi sebelah sini. Oke. Nggih, mungkin ndak kesampluk kancane. Soalnya ora ketok. Kemasan saset kok ya. Kok kemasan saset? Lho cilik. Kae lho tisu sik dienggo ngelap nggon galon-galon kae lho. Apa? Mang semene kae lho. Ya kemasan saset. Bu Prastiwi iki ora cilik, ora alit. Apa? Kowe le gegeden. Oh ayo. Aku padake tisu. Tisu. Oh. Seneng banget aku. Alah, lati garek tisu apa nih Rian? Ah ya iso nggo ngelap. Nek tisu nek keringetan. Apa? Tisu goib. Tisu sulap. Monggo le wong, rencang-rencang. Buka celuk. Seluk yuk. Ayo Semangat, Bu. semangat. Ayo. Liyane jogetke iso pas ki buke ki kok gedabikan dhewe. Aduh ya. Yo wis umum nek wong tuwa sok meleset to no. Alah. Yuk Kira kita. cinta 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 jas Matur sembah nuwun. Liwung sampun dipinangkani. sampun waradin sedaya waranggana tasih tunggal Nggih. pamundutan Lintang Asmara Dik Lintang duet kalih Mas Gading. Wah. Kerso Browsing kalian Kedap lo browsing riyin. Ayo Dek Lintang. ayo nak wong tua mung garek Browsing. mengetoni kok nak lah alhamdulillah boyokku iki iso dijak kerja sama Jes Sudah kecekel? Waduh sing jedul Lintang Kairo. Walah. Salah searching. Sampun. kali lenggah mboten napa-napa Sampun Mas Mas Gading Dalang, Sampun. sudah hafal ya? Insya Allah hafal. Apa mau berdiri Mas? Boten kersane Lenggah lenggah Wonten mriki mawon kula. Kersane lenggah Mboten mawon. napa-napa. Monggo. Kok aja ngalang-alangi pandangan Pri Ya wis ayo adewe. Ayo kita Yo. ngencan berdua Yo. Mas Dalang. Yo. Ya, Matur terima sembah kasih, Mas nuwun. Gading. Nggih, matur sembah nuwun karang ya ora apal Ece. Apa-apa sesuk neh. Lah nggih. Wis, pripun iki? Sampun niki mungkin sing dereng dipinangkani teng goro-goro melih. Ngaten. Nggih. Sembah nuwun Dik Gading. Nggih. Saya kru Warga Laras. Laras. Ugi Kru Dalang Dalang Seno Seno Channel. Mugi-mugi Dalang Seno Channel sansaya ngrembaka. Anjayeng Bawono. Anjayeng Bawono. dipun tresnani penggemaripun Nggih. sehat-sehat Nggih, amin, lancar anggenipun amin. ngangsu kawruh Dik Gading mugi pinaringan sukses. Nggih, amin. Lancar ngantos tancep kaya. Amin. Kathah lepatipun atur nyuwun pangapunten. Nggih. Rahmat gawe gapura menawi lepat nyuwun pangapura. Satu pesan dari kami, tetap cintai seni dan budaya. jauhi narkoba dan Dekati dekati waria. Sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Tan samara pamoring sukma. Sukma sinukma winayo ing asepi sinipun tolong ing kalbu. Pambukaning warana darlan saking lepleping aluyup. Pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati Sinegak semanten ketika capu ingkang wonten sak jawining pagelaran Garing Amarta. Para putra deni sami
anyeranti timbuling para pepundhen Pandhawa ngantos sami cumengklungen persasat ngentosi kumambanging watu item sileming baeta gabus. Irikata sang Gatotkaca yen wapakarga suta teka pira kersa manahar muji sakti nira Dimas Antasena nggone awake dhewe sawetara mapan ana ing saka njabaning pagelaran nunggu timbuling para pepundhen Pandhawa nggone padha smeding sanggar pamujan nganti jumangklungen nanging durung padha timbul. Iya Yai, kok para pepundhen nganti suwe nggone padha smedi Yai. Kakang Gatot lan Kakang Antarja nalika semana aku sing nampa dawuh saka Bapa Werkudara yen para pepundhen Pandhawa iki nggone padha smeding sanggar pamujan iki sejatine padha duwe gegayuhan ya kuwi kepengin nyuwargake Kanjeng Hyang Prabu Pandu lan Eyang Dewi Matrip. Yo nanging kok nganti suwe banget ora tumuli jugar semedine. Walah ya mbok ya sabar to Kang. Mbok menawa durung wae padha antuk pituduh saka dewa. Pokoke sing sabar wae lan awake dhewe ning kene sing bagus poe jaga utawa ngreksa kawilujengane. Kagiat risang kawirangu Yanggul kirempet kempet dosang retnaning bawana. Apa ya iki? Dimas, kok ngerti-ngerti bumine ubagi ana apa? Hooe, Kang. Kok lho banter banget ya, Kang? Wah, lho. Apa iki nganu ki pirang SR ya iki kira-kira Kang iki, Kang? Mbuh Yai, coba ditunggu ning kene. Oh, iki ditunggone nang kene wae iki mbok menawa ana apa-apa mengko karo Kakang Pandhawa. Harjaka blae iblis lanat padha jeg-jegan. Kowe kabeh
Anak-anak Pandhawa padha sumingkira. Edian. Gedhe tenan. Ukuran piro iki? Kowe ora sah kakean gunem biasane ya wis weruh. Acting, Ci. Diwasana sira. Mulane kok para pepunden Pandhawa ora tumuli timbul. Genah disikara dening buta iki. Pancen buta gedhe murang tata. Tibani tanganku jebol dadamu. Colke. Woi. Ayo, apa dikira aku ora ngerti? Kowe kuwi Gatotkaca anake Werkudara. Ayo aja mung kowe. Antarja Antasena maju wah gugu karepe dhewe. Buta, culna Dimas Gatotkaca. Kang, wis ta percaya karo aku, kowe aja maju sik. Nek maju ya ora urung, ya mung wirang kowe iki. Wis aku wae. Ayo culna dhisik kuwi. Diculna dhisik Kakang Gatot. Lah ngono kuwi lho. Apa dikira ki aku ora ngerti? Kowe kira ya sapa? Kowe kira ya Wasami Aji to wong dadak dadi buta barang ki lho. Kalian berdua duduk bawah. Nah, ngono kuwi. Do linggo ngisor, mengko kowe ndak malah do kualat ngono karo kuwi. Kaya apa Antasena? Ora ngerti aku, Yohan. Kok Dimas ora wedi karo buta iki? Lho ora krungu apa? Aku ngomong apa? Genah iki buta iki apa iya Dimas? Sinten? Sinten? Waduh, mati aku. Ora digapak-gapake kok mati to iki. Alemane rumah aku. Pade, elok mendadak dadi buta barang iki. Wah, lah dalah. Pancene Antasena ki ora kena diapusi. Yo. Aku dadi buta merga pepundenmu, bapakmu, makmu Jile Arjuna lan kembar iki digawa munggah ning kayangan. Arep dicemplungke kawah Candra di muka mula. Tunggune negara Ngamarta aku tak munggah kayangan. Dewa-dewa ora gelem wali adik-adikku. Wah, tak gulung kayangan.
wis prisa to? Wis prisa nek buta kae mau Siwa sami aji. Iya, Dimas. Neng kok iso dadi buta gedene kaya ngono kae. Aku ya iso nek kon gedhe iki. Neng arang-arang. Kowe iki pinangka pralambang yen kesabarane menungsa kuwi ana watese. Walaupun to ki sabar ning yen nesu ya wis kaya ngono kae. Aku ya iya nek wis nesu mesti kuwi kena dititeni. Mancali macem-macem bisa gede dhewe ngono kan. Apane Dimas ora anu nyali. Iki lho. Mental iso gede dhewe. Banjur prayogane, kepiye Dimas? Wis saiki ngene wae. Iki para pepunden Pandhawa padha munggah ning kayangan sing baka awake dhewe saiki ngreksa negara Ngamarta. Aja nganti ana ingkang bakal mbebudhek banyu bening ya prayoga mengkono ngreksa karaharjaning negara Dimas. Kahangro sumbar ketara-watara bumi kunjing waludo guntur ketuk lae Jaramaya bunga sing tanpa upama dene dina iki apa sing dadi aturku ditampa dening pukulun jagat Kirinata. Ya kuwi nggone nganggep yen para Pandhawa dianggep luput kang banjur mengkono Pandhawa bakal dicemplungke ning kawah Candra Dimuka. Inggih. Lajeng kula cumadung dawuh Ibu Betari Jaramaya. Dina iki para Pandhawa wis ditimbali munggah ning kayangan Suralaya sing sejatine mung bakal dipidana. Bakal dicemplungke ing kawah Candra Dimuka. Mesine negara Ngamarta banjur suwung mula aja nganti anak-anak Pandhawa padha nututi munggah ning kayangan gegironen godanen. Yen perlu negara Ngamarta padha rusakan kowe kabeh. Ndak keparengake mangsa marang turun-turuning para Pandhawa. Oh inggih, ngestoaken dawuh. Lajeng bidhal ula bencang punapa? Ora ketang colok lintang sambung obor budhalke dina iki uga. Oh inggih, nyuwun pangestu. Wala dalah. Wadya bala baju barat kabeh wae. Budal ning Ngamarta do greka pangan iki mengko. Wah, iki. Ayo co mangan. Ayo co mangan.
Waduh. Wah. Butone ming sitok. Wah. Ora masalah. Ayo sing liyane. Wah, Yung. Wah, sing liyane ayo to. Sing liyane. Lah salah. Ora masalah. Yo. Wis entek butane wis. Jangkahang grosro sumbar Ketara lindo bumi kunjing Waludo guntur ketuk ngalah dalah
Lagi wae mlebu ning negara Ngamarta. Teko iki ana ingkang methukke aku, apa kowe weruh karo aku? Ora weruh. Iya sebabe apa? Arep kowe iki cat katon, cat ora, cat ilang. Mergo kowe prajurit ning bangsane lelembut. Ning aku ki iso weruh. Kowe iki wadya dandang mangure to. Wah. Pancen wis ngerti tenan yo. Jenengku Tumenggung Pecat Nyawa. Kowe sapa? Aku Antasena. Ayo kowe sumingkir ora? Mergo aku ngerti kowe dikongkon dari Durga kon Giri Goda, putra Pandhawa to. Wah, iki yo wis ngerti. Lah yo aku ngerti wae kok. Ayo gelem bali apa ora? Kowe gelem bali apa ora? Nek ora gelem bali aja takon dosa. Wah. Bali-bali piye? Bali nek kelakon ngokop getih turasing para Pandhawa. Mula ayo manuta tak tugel gulungmu tak kokop getihmu. Lah kok le gampang? Malah kowe kuwi sing tak nggo gathing sirahmu, maju tak pecah sirahmu. Lah mbok iya ayo to tak ladeni. As. Oh. Wah. Oh. Ayo, mantep mo. As, mati. Oh, biar wis sambato ya Antasena. Major ini. Ora iso. Wah. Iya. Wah. Waduh. Kecil mati tenan aku. Wah. Wah. Aduh, kecian. Kecian. Nyoburi. Kecian. Mati. Sirah. Siap ora nampung tenan. Antem meneh. Waduh, mati tenan aku. Waduh.
Waduh, mati aku. Waduh. Waduh. Mati tenan aku. Aduh. Mati lo Kang. Waduh. Waduh. Wah. Waduh. Aduh. Pancen anak pendora bisa disandalene ora iso digawe enteng. Wah, sawetara iki mundur dhisik wae.
Leng-leng ramyaning kang driya Lirewang Candra katawengan sumo ing tias kadu redan limut kapyatane ngrujek Mingri Yoma Nawo Kekunging iwang wi seso aja laju sang ayu palungguhan ulun Kakang Narada kados pundi menika kaki Puntadewa kok boten nderek sowan wah perkencong Waruda yang pak pong bu bolong kali code sapa sing gawe nuwun sewu Adi Guru mugi dadosna kawuningan Adi Guru nalika semanten kula wonten ing sanggar Palanggatan Negari Ngamarta pancen pinanggih Pandhawa gangsal ingkang nedheng talak brata. Wusana sareng kula matedhaken dawuh timbalanipun Adi Pramesti. Menika Werkudara tumuli matur yen to sowanipun Pandhawa dipun wakili kadangipun sekawan inggih menika pun Werkudara Janaka lan Kembang. Pramila ingkang raka nyuwun pangapunten dene kula mboten saged nyuwanaken pun Puntadewa Adi Guru. Kakang Narada dados mboten marakipun Puntadewa menika sebab pinambengan Bratasena. Inggih, langar mekaten Adi Guru. Praegitipun dangu nanging nuwun sewu kula aturi ngatos-atos lho, Di. Krana mbok menawi mangke Werkudara sampun gadhah wangsulan ingkang awrat lan Werkudara mboten saged mboten dipun inggahi. Sampun kuatos ulun menika ratuning para dewa. Inggih. Kula namung ngemotaken krana kula nyipati piyambak bilih Werkudara menika pancen titis saestu. Om Ilahing astuna masidham wayah ulun Werkudara. Wah. Guru kakekku kepiye? Ana dawuhmu apa?
Ing antaraning wong papat iki sapa sing dadi juru wicara? Aku. Kabeh perkara engko aku sing wangsulan. Wah, kaya apa ya kaya? Pun boten sah dikekes Adi Guru. Kek diteruske mawon. Yen wangsulanmu mengko nganggo dasar ingkang maton lan tak anggep bener, kita wong papat bakal luar saka Pandhawa. Kita kena bali menyang Amarta. Nanging kosok baline yen wangsulanmu mengko ulun anggep luput, aja takon dosa. Kita bocah papat kudu nampa pidana minangka wakiling Puntadewa ingkang pancen luput lan kudu nampa paukuman. Kepiye Sena? Mangko dhisik aku tak takon karo guru kakekku. Mapane tembung bener lan luput iku kepiye? Dununging kepiye? Sena, apa darunane dene jeneng kita ndadak takon mapane bener lan luput? Yo. Merga sing tak anggap bener kuwi durung mesti bener. Tumrap kaki guru, semono uga sing tak anggap luput durung karuan luput kanggone kaki guru. Mulane babagan bener lan luput iki mengko kudu tak kenake dhisik wates-watese. Sebabe apa iso wae sing bener tok luputke, sing luput tok benerke. Apa meneh yen isi atimu mung lambaran gedeng keburu sengit. Wah, kabeh wangsulan mengko mesti mung sarwa luput. Ya ora. Lah, ngono. Rasain lo. Sing adile malah diadili iki mengko. Kakang Narada kula aturi kendel. Ampun ngregoni Werkudara. Bener iku ana 3 perangan. Benere dewi, benere wong akeh, lan bener sejati. Lan ing kene ulun nganggo bener sejati. Kepiye? Wangsulan ulun iki apa kita wis bisa nampa? Wah, yen pancen kandhamu kuwi pancen lahir batin tenan. Muga-muga iki mengko iso jumbuh lan gathuk tenan. Saiki wangsul ana pandangan ulun, Sena. Kakangmu Punta kae kaluputan jalaran umawani nganggo jeneng Puntadewa. Saiki gage jarwana apa werdine tembung Puntadewa iku? Wah, Punta kuwi tegese linuwih utawa luhur. Dewa kuwi tegese jiwa. Mula mbarep kakangku nganggo jeneng Puntadewa. Mangko werdi ratu ingkang kasinungan jiwa ingkang linuwih. Ratu ingkang luhur bebudene, merga buktine ya wis ana. Buktine apa Sena? Mbarep kakangku kae padha-padha ratu, nanging mung Punta ingkang duwe ambek sabar. Drana lila ing Bandalega ing Wati, ngendi ana ratu sing sabarane ngungkuli. Kaya mbarep kakangku, ngendi ana ratu sing nyawani dijaluk terus diulungke. Ya wong Punta kakangku. Mula ramu kalian panjenengane jejuluk Prabu Puntadewa, nyatane ya luhur tenan ambeke. Wah, guru kakekku. Sakarepmu nggonmu ngarani wangsulan kuwi kita anggap bener apa luput? Monggo. Wah, edan tenan iki Werkudara wangsulane tledak-tledha ning kok sarwa mentes sarwa pener. Ngatos-atos lho di guru. Inggih, Kakang. Nanging Werkudara wangsulanmu kuwi luput. Werkudara menika wangsulanipun lepat. Lah, nah iya ta, tenan to. Bener ning diluputke genah golek masalah iki. Wah, ora kencang laweng. Wangsulane nganggo dasar bebener ya tetep diluputke. Sena, wangsulanmu iku luput dasare apa? Kok kaki guru ngluputke karo wangsulanku kuwi dasare apa? Ya luput. Merga kakangmu wani nganggo jeneng Puntadewa kuwi ulun anggep wani nyahak wani nglangkai panguwasaning Jawata bakal ngungkuli lan ngendih kawibawaning para dewa. Yo sakarepmu nggonmu merteke.
Nanging saka pangrasaku lan saka kapitayanku Punta kakangku ora duwe niat nyahak marang panguwasanmu. Wah, malah saka pangrasaku Pandhawa kaya mengkono kuwi mau mung budal saka ati meri srik lan gething. Wah, iku wis jeneng genah-genah iku. Wong seneng ora kurang pengalem, wong sing ora kurang penyacat. Ah, wis ora karuan iki. Banjur ingkang kaping 2 Werkudara, Puntadewa luput mergawani nganggo gelung keling. Monggo ingkang wenang nganggo gelung keling iku mung para dewa lan para brahmana. Monggo Puntadewa mung drajating satriya nanging wani nganggo gelung keling iku ulun anggep luput. Gusti aku tak takon. Titiane brahmana kuwi apa? Apa jubahe apa surbane? Apa udenge apa tasbihe? Titikan kabrahmanan ngono dudu jubah lan tasbih nanging pambegane lan wewatekane. Oh, pambegan sing kepiye? Sing nganggo nitik kabrahmanan. Janji ana wong pinter mangreh marang krodaning hawa nepesune dewi. Ya menungsa kuwi mau menang sinebut brahmana. Wong sing iso mangreh pepinginane dhewe. Wujud apa? Wujud hambek suci sartane sabar lila lega turta hambek berbudi bawa leksana. Yen ngono watak suci hambek sabar ngono mau tumrap mbarep Punta kakangku apa ya isih kurang. Lah 2-0. Pun ngalah mawon, Dik, ngalah mawon. Tur meneh Punta kakangku nganggo jeneng Puntadewa lan nganggo gelung keling kae dudu karepe mbarep kakangku. Nanging kae sing menehi jeneng ya Pandhu bapakku sing dandani nganggo gelung keling kae malah dewa ya kuwi Bathara Darma. Nanging kena apa mbarep kakangku sing mbok luputke? Kena apa dudu Bathara Darma sing mbok salahke? Ayo ora mungkin rombongane dhewe kaya. Ora mungkin disalahke. Kejaba saka kuwi. Wah, mbarep kakangku nganggo jeneng Puntadewa lan nganggo gelung keling kuwi wis mlaku pirang-pirang taun. Nanging apa nggonmu ngluputke kok lagi saiki? Yen ngono iki mung tanggep dadang layoni jujolan usuli genah. Nek ana wong jahil karo Pandhawa ora trima perkara jeneng lan gelung, banjur gugat wong jahil mau tok turuti, banjur Pandhawa tok luputke. Banjur Pandhawa tok ancem arep tok hukum sing abot. Ya ora. Ah, pun ngaku mawon, Dik, ngaku wae, pun ngaku mawon. Sinten sing usul ngene iki mau? Wah, kaki ngaku sapa sing jahile aku sekadang. Wah, nek kaki guru gelem ngaku aku malah ora apa-apa. Jalaran kuwi malah bakal gampangke marang kabeh apa sing dadi panjakaku. Kita duwe darbi panjangka apa Werkudara? Kuwi dudu perkaramu. Aku duwe panjangka apa kuwi perkaraku. Gage bloko wae sapa sing jahili Pandhawa. Aku mung bakal ngaturke matur nuwun marang wong kang jahili aku. Jalaran aku wis ngerti sing jahili aku sekadang. Kuwi malah cerah katekan sing dadi sedyane Werkudara. Kados pundi Kakang Narada? Pun. Wah, di belakange mawon Adi Guru. Adi Guru ning ngluputke Puntadewa niku merga kena pangangrui si wanita penggoda. Ngaten mawon. Werkudara. Persajan wae sejatine pancen ana kang mboyasa rujuk lamun kakangmu nganggo jeneng Puntadewa lan nganggo gelung keling. Banjur gugat marang jeneng ulun dening kang darbe atur mau ya kuwi Bathari Durga Werkudara. Kagyat diwang genata sru kacariyan
marang aturira sang resi kaneka putra saksana kya nyidikara meleng cipta oh panjenengan iku ados pundi Di Guru wah karo awake dhewe kok nganti kleru-kleru kaya mangkono kuwi Mbaya mau ki nganggo cakepan sing liyane lah ya saged dadi guru. Sampun refleks maca Quran maca naskah Kakang Naroda. Ah nggih mboten napa-napa pun. Ora leda jare wong adaplok. Aku wis bedhek kawit mau. Kandhane kok. Adik guru ki mbah nek wis muni ketekan durga ki jan boh. Wah, kok mesti kegugur, luwe-luwe nek muni durga sowan janji wis nganggo klambi ketat. Nganggo kathok sak dhuwur dengkul. Nganggo kathok sak dhuwur sirah. Wah, jan wisan. Wah, jane iki ya wis pegatan. Neng kala mangsa iso sok diagem dibutuhke. Wah, gandeng wis cetha perkarane. Kanggo njaga wibawamu lan supaya lega atine Betari Durga. Gage ora sah sesuk-sesuk aku sak sedulur enggal patrapana paukuman sing abot. Saiki hukumen aku wong ilahing ya Werkudara. Ulun mung nuruti panjalukmu ya ing dina iki kita bocah papat ulun tetepake nandang kaluputan. Dene kumawane nglangkahi wenang ulun, mula banjur ulun patrapi pidana sing abot. Mung wae sena tibane pidana iki ulun balekake marang jeneng kita. Ulun paringi kamardikan milya kita bocah papat jaluk dihukum cara kepiye. Gagi milya Werkudara. Wah, nek pancen aku kon milih, aku njaluk dicemplungke ana ing kawah Candradima kok wah caedan iki. Wah, Werkudara caedan. Anggapmu apa? Kawah Candradima iki nggon apa? Kuwi nggon panas. Nggon panggedhongane para yitma ingkang wis murut kasedan jati. Nanging ngundha waing pakarti nalika isih urip ana ing jana loka. Mongko panase pitung panas madyapada lah kok kowe njaluk dicemplungke iki dan apa kepiye? Wah, lah iki kacau dadi lendut. Wis dadi awu. Dadi butiran debu kowe kepengko. Wah, wis ben. Tak lakonane. Werkudara yen mangkono gage kita bocah papat enggal manjing ana ing kawah Candradima tumuli nyemplunga dhewe. Wah yo jlamprong kembar aja dile ayo tak gendong nyemplung kawah Candradima le. Kencang wis pura pripun Adi Guru menika. Wah Adi Guru malah namung nggogo kersaning priyangga. Wah wis. Sampun Kakang niku pancen penjaluke Werkudara. Nggih. Nanging Werkudara kadang mboten lepat. Malah Adi Guru menika ingkang kula anggep mboten adil
Adi guru menika nggugu kersaning priyangga. Namung ujardane ngarep son nanging eling lho di guru. Kala mboten badhe tumama ing becik lan sakabehing tumindak temtu wonten undu-unduane kula ingkang sowan pukulun. Suwan sajak sumengko iki Bathara Indra tanpa tinimbalan apa wigati apa Indra ana wigati apa inggih Rama Pukulun ngaturi uning bilih kayangan geger para apsara apsari sami lumajar sami bingung krana wonten pangamuing buta ingkang ageng selawan-lawan sedaya wangunan dipun rusak temah bibras langkrah larak tenan to larak apa nembe mawon kula rasan nes kabeh tumindak Allah niku mesti kemawon wonten undu-unduane. Lah niki kayangan ketekan buta ngamuk ora taya pripun saniki sampun Kakang Naroda Surawati dawuhna marang kabeh prajurit Durandara supaya mbalike lan ngendhake marang buta iku inggih ngesuaken dawuh nyuwun pamit Pukulun. Munggah kayangan wani ngrusak wangunan kita sapa? Wah, dewa ora waskita aku ki dewa amral nganti gawe rekoli kori kori sela matangkep ngono kuwi ku arep ngopo? Wah aku goleki Pandhawa papat tak kandhani Werkudara Janaka karo kembar tok delikke nendi ora minggat kelakon mati dening aku. Wah, kekula nguntal malah tak bleki kowe. Aduh. Wah. Hey.
kita gedene semono ora duwe tata krama. Ah, buta kok dadak nganggo tata krama. Ayo kowe Bathara Guru. Ya pancen ulun Bathara Guru. Kita sapa? Aku Dewa Amral. Tegese Dewa Amral ki Dewa Agung. Yen ngono kita bakal ngendih marang kawibawan ulun. Merga sing sinebut Dewa Agung kuwi mung panjenengan ulun. Kena ngapa kita iku titah wantalan badan wadak. Mongko apa wis diyu nanging dadak nganggo sesebutan Dewa Amral. Mbora idep. Ayo Dewa Kudara Janaka karo kembar. Werkudara sasedulur wis dadi pamurba ulun. Wah, Dewa Nasar tumindahe kowe Bathara Guru. Kowe Dewa Nasar tumindahe tak gegulungku dadi murid. Aja mlayu. Aduh, pripun Kakang Narada? Jebul buta menika digdaya sanget. Ah, nyandani kok. Ah, wirangan to Adi Guru. Lajeng prayoginipun kados pundi Kakang Narada? Pun. Saniki Adi Guru mandhaping Marcapada, pados pintos rayan mawon Adi Guru.